Mergawe maneh. Ya wis ngene iki, nek wis mari lapo-lapo, ya tak tinggal gelak cuan, Bes. Gelak cuan receh ya, Bes. Iki gak ungkul. Lah piye mergawene nyantai saenake, lek ngantuk ya ditinggal turu. Sepenting sing diterimau iku mari kabeh, Bes. Lah iki aku bungkusi magor ya, Bes. Magor putihan. Iki mau gak dibumboni opo-opo, makane dikei bonusan caos. Caos iku gawe mangan magor iku mang, soalnya kan gak dibumbu. Lah iki wis tak wadahi rong sak ya, Bes. Lagi tak paki iki mau. Nah iki tak pagi koyo biasane iku, terus tak tumpuki koyo ngene. Nek wis bar tumpukan kuwabe tak lanjut tak tali koyo biasane, Bes. Naline ya wis padha wae 5-5. Sak pake iki mau isine ya 10, Bes. Padha wae. Iki cara didol bijian ya 1000-an ku lho, Bes. Cuma lek wong tuku didol maneh iku sak pake iku hargane beda, Bes. Ora padha karo diecer. Iki mau tak tuwali tali sik, Bes, sing ruwapet kaya ngene. Engko lek gak rapet ya udar maneh to, Bes. Lah iki lanjut nali sing kedua ya, Bes. Cara naline ya tetep padha, Bes, tapi ya njaluk dirapekno dhisik, aja asal ditali. Lek asal ditali engko hasile elek ya, Bes. Ora iso rapi, lek wis tatanan iku tetep ditoton neh nek ape ditali. Lah lek wis kaya ngene kan rapi to, Bes. Nek wis mari kabeh talenane tak tumpuk 5-5. Ya ben apa? Ya ben penak itunganku. Lek wis kaya ngene ditumpuki, engko ana sing bagian nitik, Bes. Nah iki olehku tak tumpuk kabeh sampai mari bar ngono aku lanjut mergawe maneh, Bes. Wis sampai kene wae yo, Bes. Sekian, terima kasih.